Halo, welcome back to my YouTube channel Pinsainam Ratu Ijilnya Jawa Timur. Piye iki? Enek komenan iki akeh jane. Dirangkum dadi siji ya. Enek sing kon jaluk CD bekas yang tak pakai lah, kon ngirim nih lah. Enek sing kon sepil ketiak lah. Sesuk iki suwi-suwi paling kon sepil lakang. Ojo ngono, ora ngono konsepe, ora ngono iki lho. Lemakku jibrut. Ora ngono konsepe iki sepil ketiak barang ki lho kon arep kon gawe opo jan guna. Ojo ngono to. Engko mau dukune lek tak kirimi CD bekas CD-ku. Ojo yo Mas yo, ojo. Engko sanahno kan kamu di bojo. Ojo lah. Piye kabare? Kabeh sehat ya. Kok walaupun di bumi kita ini sering apa ya wis kaya kahanane sulit ekonomi mek do gontok do perang ya awake dhewe bahas iclik ya bahas iclik aku ngeri lek kekerasan iki ngeri ya takut aku nggak seneng kekerasan sih aku nggak seneng kekerasan, aku nggak seneng anarkis, aku nggak seneng disakiti, aku nggak seneng orang berbohong. Maksudnya orang berbohong ya oke sing korupsi ya dhewe ndungu ae lah wong cilik iki wis kenthah-kenthung ngono lah. Wong cilik iki hiburane ya kentu nang desa, nang sawah, nandur jagung, nandur pari, nandur kacang, sesuk-sesuk nandur telo. Bonggol telo mesti diincep nih Mas. Iya. Ini lho Mas Eko sing njaluk CD bekasku. Iku salah sijine. Mosok tak tampilni layare kebelan. Iku ki ape tinggi opo? Siji aku engko mau dukunke wedi. Terus nganu apa ki jenis CD tas tak gawe. Iya lek engko pas raem, lek pas ngono piye lek mau jaluk ambune pura ya amis-amis piye ngono. Yo pas dipilihne pas M to ngono. Engko lek pas AM ambune lendir, engko ambune iler. Kan yo lucu lek ambune iler ngono kae. Iya. Wis enek ae. Aku iki ndak habis pikir karo cowok-cowok iki. Tapi ya aku sih wajar sih. Aku pernah ngalami sing koyo ngono kuwi pernah. Aku pernah secinta itu dengan cowok. Secinta itu dengan cowok bahkan aku kangeni mambu simpak bekase terus enek ambune kecut-kecute sampai aku segendeng kuwi gitu loh. Aku segendeng kuwi terus koyo terhipnotis ambu aroma manuk karo si endoke kuwi mang. Wis kontrole ngono kuwi lho. Sing nang jero ngono kuwi. Saiki nek awake dhewe arepe edukasi sing apik-apik aku dudu pejabat, aku dudu wong sing pemuka agama, aku yo dudu pemuka negara. Jadi ini edukasi apik dirasa di negara kono itu percuma. Aku edukasinya itu menghibur, membangkitkan gairah. Mungkin bolo-bolo kocok saya nemu iku uripe kan yo mikir ekonomi sulit, mungkin wis ora ngaceng, kurang kentu, kurang hiburan, kurang gairah, kurang apa ya? Ya hiburannya lah ngono-ngono kan menjadikan kita itu koyo ono emosi ya. Koyo ndelok negara adil saat iki. Jadi edukasi ini saya nemi kentu tok. Kentu ngiclik ngemut ya to ngempeng ngemi cowok. Nah, kembali ke topik. Adewe iki aku malah seneng nek kalian iku komene iku membahas tentang pericikan, membahas tentang yo seputaran adewe wong cilik, seputaran edukasine adewe wong cilik, seputaran adewe ngiclik, seputaran adewe kentu. Itu mungkin edukasiku iki nggak pakai bahasa Indonesia karena aku wong Jawa, ngomong bahasa Indonesia belepotan. Terus edukasiku iki hanya untuk orang Jawa saja. Yo intinya yang tahu lah bahasa aku. Siapa-siapa boleh menikmati. Cuman bahasaku ini kan campuran. Aku memang nggak paham lek ngomong bahasa Indonesia itu nggak pakem, nggak paseh karena aku iki kurang ngomong bahasa Indonesia nih kurang.
nang uripku ki akeh nggih bahasa asing. Uripku kan nang dalan, nang piye nang rantau gitu. Malah aku ki daripada bahasaku dhewe mending akeh ngomong nang bahasa asing gitu. Jadi bahasa Indonesia kaya ribet-ribet gitu. Ya ora apa-apa sing penting kalian iki tapi lek Jawa ya campuran gitu. Moto kuwi wedhes kakak ndelok bokep. Mendelik bokep pae ngono ki moto kuwi suwene pedes. Pedes ta. Tapi yo piye nih. Ojo lali pokoke adewe iki ojo lali kentu, ojo pokoke iki adewe rakyat cilik. Ora usah mikir sing dhuwur-dhuwur. Ora usah mikir sing ribet-ribet gitu. Adewe ngurusi diri kita sendiri. Kayak wakil rakyat awake dhewe ndak baik ya sudahlah ndak baik. Kita kritik tapi ojo lali ijlik, ojo lali kentu. Kentu itu menyehatkan jantung teman-teman ya. Ben jantungmu tetap sehat, ben tetap hormonmu bagus, reproduksi terus, ijlik ditokne kejuwe. Makanya saya sering ngetokne kejuh dhewe. Ora apa-apa dhewe sing penting metu kejuwe. Ijlik.